Edisine Purna iki lho. Dalu punika dilajengake enjang dumugi sonten. Sapunika saking Elsa Audio. Nggo bilih ngersake monggo saged dikonfirmasi Desa Undan Kidul Gang 14 Kecamatan Undan Kabupaten Kudus saged di koling-koling. Merah. Piro kabel? 20. 15. Iki ana siji bre. Ora. Purna ning tanggapan. Tua-tua sing siji ngono. Iku nang tua-tua. Ora iku ora. 20 tekan kuwi. Siji tua-tua siji. Wis, harus ngitung kabeh kosong.